Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi sanadil muttasili min syurh Naiman Zubair Adila Urra wal mufassirin Masyayikhina Syekh Barada Asyari Yasin Syekh Abdul Muhammad Sa'id Ila Syekh Abdul Hasan Syari Syekh Abdul Qadir Assalamualaikum أبينا وأهلنا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم keindahan kekuatan Gusti Allah sing ning gone alam dunya iki. Anae menungso menika kok ora gelem ngerti kaya ngene iki. Iki wong iki banget bodho. Banget ora gelem gunakno ning gone akale. Asani Gusti Allah Subhanahu wa taala terakhir akhir-akhir tenggene ayatul mulki menika. Niki Gusti Allah Subhanahu wa taala nyeritakno begitu banyak nikmate Gusti Allah sing diparingno dening Gusti Allah dumateng para manungsa.
luwes kaya ngono dikai nikmat samono akeh dituduhno kekuatane Gusti Allah ning alam dunya niki wong kafir iki tambah gak percaya karo Gusti Allah. Naudzubillah min kula saat ini Gusti Allah ketika akan Qul huwalladzi ansyakum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Qul ucapno sira Muhammad ninggone wong kafir-kafir. Apa niki ayate menika wonten tengene surat Makkiyah. Dadi sing diomongi wong kafir. Tapi ya sing diomongi kabeh. Sing gelem ngrungokno sing ngendikani dening Gusti Allah Subhanahu wa taala menika. Huwa utawi Allah iku alladzi iku Allah dzat ansyakum sing nyiptakno ing sira kabeh. Kowe diciptakno dening Gusti Allah wa ja'ala lakum as-sam'a. Gusti Allah iki gawe perumat kuping wal absara lan piro-piro mripat wal afidata lan piro-piro ati ati sing iso mikir ya ati ya akal qalilam ma tashkur kelawan sithik banget tashkur. Kue kabeh iki podo nyukuri nikmati Gusti Allah Subhanahu. Kul ucapno sira Muhammad meneh. Walladzi dzara'akum fil ardi. Utawi Gusti Allah sing Maha Rahman mau iku dan sing nyebar. Kue diakehno disebar fil ardi ing dalem bumi. Barang kue disebar nggone bumi wa ilaihi tusyar. Kue dibalik no kabeh ilaihi marang Gusti Allah Subhanahu. Jadi ini Gusti Allah nerangno begitu banyak nikmati Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi seumpama ini panjenengan menika dikei umur ora kok umur 20 tahun. Saumpama sampeyan dikei umur 1000 tahun. Kaya kaum Nabi Nuh alaihis umur ewonan tahun. Jurani dikei umur sing panjang 1000 luweh mungkin. Panjenengan menika kok nyukuri terus nenggone nikmate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki ora bakal panjenengan menika iso nyukuri nikmate Gusti Allah sitok wae guys. Kok menawa umur sampeyan iki 20 taun ngono wae tambah ra iso. Wong umur dawa wae saumpamane kok nikmate Gusti Allah rupa kuping tok sampeyan iki syukuri terus menerus umure jenengan panjang syukur terus menerus iku gak iso panjenengan nyukuri nikmate siji wae nikmat saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lha mulo niki kula kali panjenengan menika mesti isi karo Gusti Allah Subhanahu. Panjenengan menika kok ora isin niku piye karo Gusti Allah. Gusti Allah iku sing ngekei kuping, sing ngekei mripat, sing ngekei akale sampeyan. Sing dadekno sampeyan iki menyebar nggone bumi kabeh. Sampeyan kabeh iki wa ilaihi tusyar. Engko bakale bali nggone Gusti Allah Subhanahu. Wa ilaihi tuhsyaru ilaihi niku dimengarepno tuhsyaru niki dimenggurekno niki nek basa Arab
niku maknane litahsir. Maknane pun ngeringkes bahwasane sampeyan iki bali mung ning dene Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki wa ilaihi tuhsyur. Dadi kula kali panjenengan menika nggih nalikane mikir-mikir aku iki dikeki perumpun saumpamane aku gak duwe perumpun iki. Sing perumpun iki iku kabeh masuk. Walane saiki Gusti Allah nalikane menjene mriki ngendikane sam'un iki digawe mufrad. Lani al-absor piro-piro meripat. Meripat itu akeh. Wal-afidah akal akeh. Lu kok iso nek kuping iki kok sitoto, tapi nek meripat akal kok akeh. Sebab nek kuping iki iku ga iso sampe yang tua. Kuping ini ora iso loro. Angger mlebu ya mlebu. Terus nawon. Lah sampean iki nek kepengin nolak. Sampean iki nganggo mripat iso, sampean pedetno iso. Nggih, tapi nek kuping ya iso sampean. Kuping iki kok angger mlebu ya wis mlebu ngono. Baik elek ya iso mlebu. Ape ya iso napa? Niku kuping. Lah tapi nalikane panjenengan iki ningali sampeyan iki angen-angen niki akan banyak. Sing sampeyan delok ya akeh. Sing sampeyan angen-angen iki yo akeh. Ya. Kula sampun niki nikmate Gusti Allah Subhanahu wa taala kados pekaten iki. Jenengan tiga kuping supaya ngrungokno. Sampeyan tiga mripat supaya ndelok. Sampeyan iki tiga akal supaya sampeyan iki angen-angen. Apa sing sampeyan ngrungokno sampeyan angen-angen. Sing sampeyan delok sampeyan angen-angen. Niki nikmate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lu nikmate sing hubungan karo liyane sampeyan. Sampeyan iki disebarno dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga panjenengan iki disebarno karo Gusti Allah. Ana sing manggon ning gone lautan. Ono sing manggon ning gone dataran tinggi. Ono sing manggon ning etan, ono sing manggon ning gone kuwo. Saumpamane wong iku kok manggone niku kok tengene kisik segara to. Kira-kira sampeyan iki tau mangan segara lho. Iwak wae sampe mendem sampeyan. Gitu mungkin. Lah wong iku manggone ning gunung kabeh. Mangan ya suka terus gak tau mangan dimakan tapi dikali karo Gusti Allah kul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilaihi jadi ini nikmati Gusti Allah sing kaya ngeten iki niku nek jenengan syukuri seumure panjenengan mungkin umure panjenengan didawakno malih semu tahun saumpamane panjenengan menika mboten iso nyukuri nikmat sitok-tok saumpamane kuping menika. Perungone sampeyan iki. Kula sampeyan iki wonten tengene dina kiamat. Ana wong sing arep dilebokno ning gone swarga. Muga-muga swarga kabeh. Amin Allahumma. Diceritakno kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong arep mlebu ning gone swarga. Bareng arep mlebu ning gone swarga matur kali Gusti Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah,
adkhilni al-jannah bi'amali. Kula kepengin kula niki mlebu ning gone swarga sebab amal kula ya Allah. Malaikat dipun ngendikani karo Gusti Allah, malaikat timbang-timbang amale dekne ning alam dunya. Sakmono mulai lahir sampai mati dene iki amale timbang. Seleh nomer nikmat rupa meripat ning gone timbangan sing siji. Dadi piringan timbangan niku kalih, nggih. Sing siji piringane niku diiseni amale piyambak. Sing siji diiseni nikmat rupa meripat tok setunggal tok. Abot di saiki ditimbang dening malaikat nikmati Gusti Allah menika luwih abot. Amale luwih sithik. Amale dibanding karo nikmati Gusti Allah gak sebanding. Isek gede nikmati meripat sing saka Gusti Allah Subhanahu. Malaikatku ning ngono aja sedo lebokno swarga, genten mlebu neraka. Gak gelem nyukuri nikmate meripat. Akhirnya tobat ngguri Gusti Allah, mboten ya Allah, adkhilni jannah bi fadlik, lebokno kula teni swargane panjenengan sebab anugerahe panjenengan ya Allah ya Rabbal. Jadi mboten iso panjenengan menika niki nyukuri nikmate Gusti Allah si tok-tok mawon ku mboten saged panjenengan. Lho kok mboten saged niku napa nggih? Sebab amale panjenengan menika nek jenengan angen-angen. Jenengan selawase umur kula takok kali panjenengan. Mulai Allahu Akbar takbir sampai assalamualaikum salam. Sholatnya mung rukuk tahan toh. Jenengan sholat belas gak eling duwike mati apa dereng mati. Jenengan sholat Allahu Akbar. Allah assalamualaikum si Allah ini nganti ini sampai nanti apa dereng mati. Lagi Allahu Akbar si eling sandali. Sok maca Fatihah eling duwike. Gitu apa gitu? Lu ngotong ini sholat itu mau bangga no. Tekon di sampean bangga no. Mau amal mau gak iling, sholat mau gak iling karo Gusti Allah. Padahal amal sing paling apik ini sholat. Qada aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbihi fa shallaa. Bal tu'thiruna al-hayata dunya wal-akhiratu khairun wa abqa. Qad aflaha man tazakka. Kue iki bejo nek kue iki iso bersih no awai sampeyan songko penyakit-penyakit atine sampeyan. Carane piye sampeyan iki iso bersihno ning gone nafsune sampeyan? Wadzakarusna rabbihi. Kowe kudu zikir karo Gusti Allah. Lah zikir karo Gusti Allah niku punjere teng pundi zikir menika fasalah. Panjenengan menika kudu sholat. Sholat sing zikir karo napa Gusti? Sampai ini sholat, tapi dikir duit wajah. Lungun kok iso kok kepingin ular wis nyukuri kuping, wis nyukuri meripat. Nganggul nopo sholat. Sholat ini duit kok iso mau nyukuri kalau nikmati Gusti Allah Subhanahu. Ini ku nek jenengan meniku angen-angen amali panjenengan. Amal apa to sing sae sampeyan?
jangan-jangan amal sholatnya panjenengan kaya ngeten iki melbu ning gone pengendikane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alladzina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Fawailun lil musalli alladzina hum 'an salatihim sahun. Jangan-jangan sampean iki salate iki lali. Yura'un pamer sampean iki. Lho ora pamer iku piye sampean? Jenengan nek sholat dhewean karo sholat didelok wong niku panjenengan sholate khusyuk pundi ya nek dhewean apa didelok wong akeh ya rata-rata nek didelok wong akeh nek didelok wong akeh sholate rada suwi nggih lho nggih nek sholat dhewean 2 menit wae gak ono opo gak alladzina hum yura'una wa yamna'una. Pokoke pamer sampean salat koyo iki. Pamere nggone liyane napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi sampean iki ngandalno amal untuk nyukuri nikmate Gusti Allah. Piye carane? Dosa umpamane panjenengan menika dadi waline Gusti Allah Subhanahu. Panjenengan saumpamane salate iso khusyuk. Mulai Allahu Akbar atine jenengan Allah, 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 rukuk Allah, Allah, Allah. Sujud Allah, Allah. Sampai tahiyat Allah, Allah, Allah atine sampean salam tetap Allah, Allah sampean iki. Wis apik salate sampean. Sing diketikani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa wong sing salat rong rakaat. Ora eling kecuali Gusti Allah. Kabeh dosa iki mlebu. Amin Allahumma. Jenengan saumpamane saged kaya ngono iki. Apa sampean iki tetep iso nyukuri nikmate Gusti Allah rupa mripat tetep panjenengan boten saged. Sebab panjenengan menika iso nglakoni ibadah iku sebab ya pitulungane Gusti Allah Subhanahu. Jadi arep jenengan menika nyukuri piye? Wong sampeyan iku iso ibadah iku perlu syukur dhewe. Lah sakniki carane syukur nek terus-terusan kaya ngene iki hakikate ga iso. Mula wong sing syukur niku sinten? Wong sing syukur iku sing nyukuri Gusti Allah. Orang ngerosone dene syukur sebab gak iso syukur menyang Gusti Allah. Dadi nek jenengan iki ngeroso, ya Allah kula niki mboten iso nyukuri nikmate panjenengan. Kula mboten saged nek jenengan menika nyukuri ngeroso mboten saged niku jenengan pun ditampa syukure karo Gusti Allah. Niku wis ditampa ngoten nggih. Lah hakikate apa iso syukur tenan kaya ngoten gak iso jenengan syukur. Sebab syukur iku gak nganggo mripat, gak nganggo cangkem tok. Nek nganggo cangkem akeh wong sing syukur sebab kabeh muni alhamdulillah. Nek tak ucapi iki wae iki wae dharma. Dharma ngat mono lho. Alhamdulillahilladzi at'amana wa sakhana. Tak jadi iso nek muni alhamdulillah wae. Tapi syukur menika panjenengan menika matur nuwun karo Gusti Allah kali ngerasa nek panjenengan menika ora iso nyukuri ning gone nikmate napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lha mulo niki jenengan dikei kuping dening Gusti Allah.
gunakno kupinge sampeyan kanggo ngrungokno Al-Qur'an. Ngrungokno pituture Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sampe diparingi nikmate Gusti Allah mripat delok tanda-tanda kebesarane napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sampe diparingi akal mikir sampeyan iki. Nikmat-nikmati Gusti Allah begitu banyaknya. Sampeyan angen-angen nganggo akali sampeyan tanda-tanda kebesaranipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki jenengan nek kepengin syukur gunakno kupinge sampeyan kanggo ngrungokno perkara-perkara sing apik. Sampeyan iki mripate delok perkara sing apik. Sampeyan akale gunakno untuk mikir perkara-perkara sing apik. Amin Allahumma. Amin. Niki Allah Subhanahu wa taala. Niki nikmat sing disebut tiga tok niki. Lah apa liyane menika gak ana nikmate Gusti Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wene arep ngitung nikmate Gusti Allah, iku gak iso sampeyan iku ngitung nikmate napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gak iso. Luka sing disebut telu tok niki, niki sebagai gambaran. Kabeh wong iki dikei nikmat sing kaya iki ya iku gedhe-gedhe nikmate napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Paham napa dene iki? Niki nikmati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lha sakniki panjenengan digawe nikmat saiki sing ning awake sampeyan. Panjenengan iki dikei nikmat karo Gusti Allah. Sampeyan iki disebar karo Gusti Allah. Ana sing nggone etan, ana sing ning kula, ana sing ning dhuwur gunung, ana sing nggone ngisor, ana sing nggone cedhak kisih kaya ngeten iki. Yeah. Supaya apa niki iki nikmate Gusti Allah sampe diciptakno macem-macem kaya ngoten niku supaya panjenengan menika urip ning alam dunia iki nglakoni perintah sinten Gusti Allah Subhanahu wa taala. Supaya sampeyan iki adil. Inna Allah ya'mur bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa disebar kaya ngoten niku supaya kowe iku inna Allah ya'mur bil adli supaya sampeyan iku adil. Wal-ihsan lan agawe bagus. Wa ita idil qurba. Kowe paring ning gone kerabat-kerabate sampeyan. Dadi perintahe Gusti Allah niki muter-muteri tengene mriki. Yaiku Gusti Allah niku perintah panjenengan supaya adil. Supaya agawe bagus. Agaya bagus khususnya ini gini keluargane panjenengan. Pencegahnya apa Gusti Allah ini perintah supaya aja ngelakoni mencegah apa? Wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar. Gusti Allah itu nyegah ini gini perkara sing banget elene. Wal munkar lan perkara sing munkar. Wal baghyi yang ngelewati wates. Suwangi iki to nggih. Dadi aja sampe sampeyan iki gak adil. Kok sampe ngliwati wates sampeyan iki. Ora adil wae gak oleh. Kok meneh sampe ngliwati wates. Kaya wong Israel sakniki. Wong ora salah-salah dipateni kabeh. Innalillahi wa inna ilaihi
caci li dipateni, wong wedok dipateni, wong tua-tua dipateni, wong sing gak iso apa-apa dipateni kabeh. Niki lacute gak karu-karu. Jadi Gusti Allah menika Qul huwallazi dzar'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun. Kowe eling nikmate Gusti Allah. Apa nikmate Gusti Allah iki? Kowe iki disebar karo Gusti Allah. Tujuane apa sampeyan iku disebar? Supaya sampeyan ngelakoni perintahe Gusti. Nerapno perintahe napa Gusti? Lho nek perintahe Gusti Allah niki mok lakoni akan terjadi keadilan dan keihsanan. Lho apa bedanya adil karo ihsan? Nek adil iku 50%, 50%. Lah tapi nek ihsan menika niki luwih daripada 50%. Nek ana wong utang ning gone jenengan 1 juta. Piambae kok bayar 1 juta, itu jenenge adil. Jenenge napa? Lah nek ana utang ning gone panjenengan, jenengan menika jalune wis ora usah kowe iki bayar 1 juta. Bayar 500 wae aku wis seneng tak tampa. Sing 500 wis tak ibrono, tak bebas. Mesti nek utangi 1 juta, bayar 1 juta. Bayari mung 500, sebab sampean api gak karu-karuan. Hukum-hukum sampean api tenang. Amin nomor mah. Gini nomor gini. Lu ini jengene adil nomor ihsan. Jengene ihsan, agaknya bagus. Lain ana uang itu utangi 1 juta, kon bayar 1,5 juta. Ibu adil nopo kurang ajar gitu. Hah? Ya mesti ini Gusti Allah ini unik perintah. Lakon ini perintah Gusti Allah akan terjadi keadilan. Artinya keadilan ini unik ana uang utang 1 juta, bayarin nopo 1 juta. Gusti Allah gak tahu ada perintah. Kowe kune utang 1 juta, bayar yo 1,5 juta gak ono. Nggih napa nggih. Iki Allah Subhanahu wa taala. Lha sing ana niki napa? Nek ana wong utang ning gone jenengan 1 juta, terus sampeyan kondo, wis ora usah sampeyan bayar 1 juta, bayar 5. Ibu sing enak. Gimana begini? Ibu nek Gusti Allah jenengan lakoni perintah iki koyo ngene iki. Nek ora adil ya napa ihsan. Niku padane ngendikane Gusti Allah koyo ngene iki. Lho ngene iki kadang-kadang ayat niki disalahpahami. Gusti Allah ngendikane innallaha sunni Gusti Allah. Ya'muriku perintah bil adli kelawan keadilan wal ihsan lan agawe bagus. Sing penting awake iki adil karo bagus. Iki perintah Gusti Allah. Dadi salat gak penting. Alhamdulillah nih. Maca Quran gak penting, sementing adil. Sementing ihsan. Kok meneh karo dil kurba karo keluargane kok tambah apik. Sing penting iki. Gusti Allah ning ngendikane kaya ngene iki, Gusti Allah perintahno keadilan, keisanan khusus ning gone keluarga. Dadi nek wis iso nglakoni iki berarti aku wis manut karo Gusti Allah. Dadi aku salat gak masalah, salat ya ora masalah, ora salat ya ora masalah, sing penting aku adil. Umpamanya ngaji ngantuk ya ngene. Gitu oke? Lu tau pengen akal ini ke akal dengkul, teman-teman.
Lho Gusti Allah niku innallaha ya'muru, Gusti Allah niku perintah. Artine ayat iki Gusti Allah niku perintah. Kowe nek nglakoni perintah Gusti Allah, kowe nglakoni salat, kowe nglakoni poso, kowe nglakoni maca napa Qur'an, kowe iki taat karo Gusti, kowe akan dadi wong sing adil. Kowe akan dadi wong sing agawe bagus. Kowe nek gelem nglakoni perintah-perintahe napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe ora gelem nglakoni perintahe Gusti Allah, gak iso wong dadi apik. Paham napa boten ya? Usaha iki diketokno karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita wong Amerika, kita apik napa apik kita. Lo orang bakas hati kote kita itu orang jenengan saya ini jenengan Indonesia ini ono juga ini hak asasi manusia sumber ini songkok budi songkok Amerika ono saat ini emansipasi wanita hak-haknya wanita Indonesia nganggo emansipasi wanita sumbere songkon di songkon Amerika kita apik ana wong negara saiki demokrasi wong saiki partai itu sing akeh demokrasi kita apik demokrasi lho demokrasi niku sing pertama kali gawe sinten wong Amerika lho berarti wong kan itu hebatnya kok yang ngetenik api ya wakaru-karu padahal gak sholat padahal gak zakat padahal gak ngelakoni ibadah iman wae gak karo Gusti Allah Subhanahu tapi kok duwe hak asasi manusia kok duwe emansipasi wanita kok duwe hak-hak yang lain kok yang ngetenik pusing saya ini tinggal karo wong Indonesia negara Indonesia ini menggawe hukum-hukum yang Amerika apa yang nonton itu sumber sama kono berarti Amerika luwe apik daripada Indonesia sing la ilaha illallah saat ini diketinggal lo karo Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala sing mateni wong seket wong Palestina niku sapa wong Amerika sing gawe bom sing ngebom wong Israel tapi bumi bom Amerika sing arep nentang nggone Israel dibom karo wong Amerika dadi sing mateni hakikate di belakang itu adalah wong Amerika jahate koyo ngoten ketoke dene menika gawe hak asasi manusia tapi justru yang menghancurkan manusia itu adalah nopo Amerika. Dulu kayak macam ini. Ulang ini dia ni Gusti Allah inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba. Gusti Allah niku perintah. Kowe nek gelem nglakoni perintah Gusti Allah, sampean akan jadi wong adil. Sampean akan jadi orang kok adil dok. Wong sing agawe bagus. Luweh dhuwur daripada keadilan. Niki nek panjenengan menika nglakoni perintahe napa Gusti Allah kelawan sempurna panjenengan menika. Engko nek sampean lakoni hukum Islam iki akan terjadi napa keadilan. Terus ini ke wong Indonesia ini dasare Pancasila ini keadilan sosial bagi seluruh rakyat nopo Indonesia. Tapi wong Indonesia kon salat orang kate gelem. Iki lho nggih. Lah nek salat ngenteni komat. Dadi salate musbang masbuk wae. Wong salat ngenteni nopo komat. Lah urung komat urung teko rokokan sih gitu ngene sampai wong dolan kadang-kadang Jumatan niku lho kok isa rokokan ngenteni komat wonten apa wonten
khotbah gak di rumah no bas bus rokoan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bareng wong Islam iki gak gelem nglakoni perintahe napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mung sing digoleki keadilan-keadilan saiki ning Indonesia terjadi kedzaliman napa keadilan. Sampeyan niku nek ning gone polisi, nek ning gone pengadilan, nek jenengan ganti duit musuhe sampeyan duit menang jenengan apa menang musuhe sampeyan? Menang iki duwite akeh. Leres to ngene. Gede mongke. Nang jiwa lung ngene iki jenenge keadilan apa kedzaliman? Kedzaliman. Mulane nek dadi wong cili wis mung nrimo wae sampeyan. Nek mau terus no mesti kalah sampeyan iki wong ra duwe duit kuwi. Zalim napa zalim iki? Zalim. Lu padahal niku undang-undang ini keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia tapi gak iso dipraktekno sebagai nopo sebagai orang lakoni perintahe napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena keadilan menika niki butuh wedi ning gone Gusti Allah. Saumpamane wong iki kok padha salat kabeh rah. Niku ya ora iso terjadi keadilan nek ora ikhlas lillahi. Keikhlasan menika menika niki ruhi amal. Lah niki wal hasil Gusti Allah Subhanahu wa taala niki ngendikane qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Kowe disebar karo Gusti Allah, tapi kowe eling lho ya. Kowe iki bakal dipertanggungjawabno ning ngarepe Gusti. Wanilai itu sah, woi bakal digiring, woi bakal dibalik nongin gue nih Gusti Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tangkelat kali panjenengan dia, nih panjenengan menikok ketangkep, panjenengan ketangkep, panjenengan menikok dibalik nongin gue nih gue nih kiai nih sambian saumpaman. Lah jenengan menika ketangkep, jenengan menika senengane ngeleki karo kiyaine sampeyan, jenengan ditangkep terus dibalikno ning gone kiyaine sampeyan. Wedi napa wedi sampeyan? Wedi napa wedi? Wedi. Tapi nek jenengan menika amale kathah, ibadahe kathah, jenengan iku ditebelno karo kiyaine panjenengan. Saniki wonten sing gawa sampeyan arep disuwana nggone kiai padahal jenengan menika seneng karo kiai menika amale panjenengan menika jenengan persiapno jenengan arep suwan kiai yo gawa oleh-oleh ngene kok ngene lha oleh-oleh jenengan akeh jenengan arep suwan kiai semangat nomor semangat semangat. Dene jenengan ngamali kathah ning gone alam donya arep sowan ning gone Gusti Allah, amali sampean kathah kaya ngene iki, arep sowan ning gone Gusti Allah, semangat napa semangat? Semangat. Lah tapi jenengan nek gak gowo apa-apa. Kecekel polisi arep disowano kiai. Pakaiane menika compang, camping urung adus isan sampean. Ambune gak enak kabeh arep disowano. Derdek nama derdek inna illah wa inna ilaihi. Lah kepingin yang jeningan itu soben yang suman Gusti Allah ibu jeningan gawa oleh-oleh singakeh nama jeningan perengus gak tau adus karena inilah jeningan dan jeningan ibadah di alam dunia kata jeningan wangi pakaiannya apik suami goni kiai jenengan gowo watah oleh-oleh sampean semangat sampean amin Allahumma. Tetapi jenengan menika nalikane arep sowan kok ora tau salat sampean gak tau nglakoni perintahe Gusti
Allah senengane ngrasani, senengane ngelek-ngelek wong, senengane golimi wong. Panjenengan ibadahe eleke kaya ngoten niku. Sampeyan iki arep suwan ning gone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan gung adus budiken sisan. Ya Allah ya Rabbal alamin, kaya napa jenengan menika isine ning ngarepe napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jenengan dalam keadaan ngoten niku ditakoki karo Gusti Allah, "He kawula, kowe lawis takeki kuping ta ya? Kowe lawis takeki mripat ta ya? Kowe lawis takeki akal ta ya? Rene kok gudi." Ngene lho. Rene kok gudi seneng yen sowan kok model kaya ngene iki. Ya nek raja donya ngono ngaploki sampeyan ngoten nang Gusti Allah niki. Wong nek lakoni elek niku bakal diulayum badan nafil hutamah wa ma adraka mal hutamah narullahil muqaddah allati tattaliu 'alal afiyah. Jadi balesane wong sing cangkeme menika mboten iso ngerim ning gone cangkeme menika. Jenenge wailun likulli humazatin. Wong sing ngrasani wong sing ngelek-ngelek niku artine humazatun napa? Lumaz. Penggawean ini ngelek-ngelek terus. Baik ning ngarepe langsung utawa ning gone burine ngrasani-ngrasani ngelek-ngelek ning buri utawa ngelek-ngelek ning gone ngarep. Wailun likulli humazatin napa? Lho Gusti Allah niku kok wong sing kaya ngene iki. Layum badanna fil hutum. Diuncalno. Diuncalno mendhuwur dhuwur karo karo ceblok. Jenengan bayangno. Nek ana wong numpak pesawat, pesawate ceblok der kaya ngene iki. Teko dhuwur ceblok mengisor. Niku awake menika remuk napa remuk remuk remuk. Mumur napa mboten? Ajur napa ajur? Niku kok bakal diuncalno karo malaikat. Diuncalno niku mesti remuke. Lha wis kaya ngono diuncalmane teng pundi? Teng kene. Narun utama. Narun niku maknane geni. Hutomah niku sing ngajurno, sing remukno. Dengan ngertos presto napa to? Eh? Ono daging, ono tulang-tulang gedhe dilebono presto niku remuk napa mboten? Niku geni neraka ya kaya ngoten niku bayangane. Ya Allah ya Rabbana. Diuncal munggah ceblok niku pun remuk. Ceblok ini gini open, ngetes open jauhnya. Remuk pintu. Niku nasibe wong sing wani karo Gusti Allah Subhanahu khususe wong sing wailun likulli humazatin. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Wong kafir iku padha ngucap, kapan toh kiamat iku kapan? Kul innamal ilmu 'indallah. Angin pesine utawi sing ngerti iku indallah, iku ing dalem sandinge Rabb Gusti Allah Subhanahu. Ilmu niku ning sandinge Gusti Allah tegese ana sing ngendikane gak ana sing ngerti dina kiamat iku kecuali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa innama ana nadhir mubin. Mung aku iki meden-medeni ning gone sira kabeh. Sing penting kowe wis tak kandhani ana dina kiamat. Engko kapan aku yo ora ngerti, sing ngerti Gusti Allah. Sing penting wis tak elingno sampeyan kabeh ana sing neraka, neraka napa utawa
Abdullah, neraka sing menghancurkan awak. Lumpuk iki diuncalno iku wis hancur, isa cebloke ning gone neraka napa menghancur. Kaya napa lorone panjenengan nalikane dadi wong sing kafir, sing penggaweane elek-elek ning gone Allah. Na'udzubillah minzalik. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.